Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di YouTube Kangen. Oke, Bos. Channel Jadi ceritanya menunggu berbuka. berbuka puasa. Pemubukan. Yalah kok. Kosnya iki. Kelambi pucet, cas itu. Barudan kok. Barudan, Bos. Masa? Iya toh. Wes mosok apa nang ndi to iki? Turu. Turu. Oke, turu. Bukannya jam berapa iki? Ya buka ini Untuk jam 6. jam berapa? Jam Jam 17 terus songo. Lah oke, Mas. Terus bukannya Jam 17.53. 17.53. Oh, saya medun. sik ngarak. Biasa suwi. Bedune sadar. Bidor kene. Lah kene 56. Bos sedih. Heeh. Kene jam Sapa kowe? wes apa? Apa? Aku. Kok undang. Jika Rio. Pesan esek jiko. Ala di Gumbas Ramas. Nang ngene es apa lho? Iki kan mesen otit. Es pop es. Enggak kelaru neng lho. Aku Joshua. Lah iya, ndang pesan Bu, engko ngene jiko. Saiki kon gawe. Heeh. Ngomen. Kowe apa? Berapa? Apa ya? Kowe kan wis tak pesen es buah. Aku es buah. Kering buka puasa. Moni. Dandang padha nyapa to? Es buah kabeh ngono. Lah kan jadi Joshua no. Ora seneng ngombe latuk. Mbah. Wah. Ya. Berapa tit? Wes coklat. Pak es coklat. Kowe apa? Bima sesuai aku. Bima susu, Rio, Joshua iki kapan? Joshua. Kowe apa? Seperti itu. Aku es buah. Tak pesen es buah. Aku pesen es buah. Buka puasa iki kae. Loh, buah iki mengandung vitamin. Iya, Kok buah termono ya. Es Joshua sitok, Bima susu sitok. Lah kayak es campur kayak. Wes. Dikan iki. 5 menit ya, jadi. Campurnya jadi. Tak menit. Aku medun iki wis Ya dadi. campurnya loro, pop es coklatnya sitok, Joshua sitok, Bima susu Sitok. Lo glemamu lo. Tahu. Tahu. Malah tuku tahu. Ngebos. Lagi cepat, Oke. cepetan. Entar. Karo medun. Loh. Oke, kok ndak jone khusus. Lah wis diomong sak menit lho. Iki. Lah iki jam pira wis buka lho, iki jam menunjukkan 17.41 lho, Bos. Menunjukkan apa is. Menunjukkan pukul 17.41. Itu punyanya Dika. Itu punya Dika, Bos. Lah kok terus ki piye to? Wah. Ronge-ronge wis nukokne pandi sak. Ya alhamdulillah, ngono alhamdulillah, ngono, Bos. Rezeki anak soleh ya kan. Ya anak Ngono, soleh. Bos. Jadi ini sambil menunggu berbuka puasa, awal dhewe Alhamdulillah. ayo sesuk awal dhewe ayo nyemprot. Lalah. Dalan wi. Ini apa piye ta? Kan arep bodonan to. Ayo ratane disemprot. Kayak baca sitok lho tuh. Ora obatnya kene sana tak cawisi. Lah iya Mas itu baca sitok tuh. Ya. Isu dikanggo jere sesuk arep anu. Iki digolek. Ngono ya ra apa. Ya ngono apa mau misal kowe engko isu gak iso engko aku tak karo Dika apa apa. Sampeyan salah besok. Aku sak ngeratu. Isu. Wong terang iku kene. Lah iki Ya wing kok wong terang anu to. Bar nyemprot paling sak tang lho. Paling mau sitok kan piye? Ning ndi? kowe parkir Dika. Sak tang lho 4 menit lho. Jam 6 dah wong ngabuk. Lho iya. Nyempan esuk gak mati. Omonge sapa? Ngabuk tak punduki sini. Sing nyemprot sing gak mati nek sing disemprot ki mati. Lho rungokno ku lho. Aku turune cek tangi. Kon ndi nyempate? Ya wit kok to unggah-unggahan kae sampe teko kene. Oh ini setro kan lho. Cok dikane. Lu nyemprat ya dhewe dhewe iki to. Darah awake dhewe sakit sing kena. To kok. Ora perlu teko bangku ana. Kok sok jago kae san. Ya lah. Isu arep bodo wong kan ngono kae ori. Wong kan akeh to, riwa-riwi yo. Salah kali sih. Ora sing kunjungan Kuntungan watu kan lho. Kayak iso kayak Lah iya pendoan watu kuwi. Diuling dia suka iso.
Sing ndi ya? Jero to kayu. Eh? Brok ya. Oh, sing lor kali ya? Sing lor kali ki diuruk ya. Nganu lho watu loro Brok apa dan terus Somben ki yo. wong Padas. nek butuh kon jajar ning lon kali kon. Anu ngene. Nek kula Gak kali. sarene. Lho omonganmu lho yo. Lah iki kok nek misale nek apa? Nek gelem tak Jajan-jajanan engko nggo meja ning kono. Karmu dhewe. Legate munggah tiba sakno. pintar masak. Iki jan idene lho tak pikir ngawur. Ora ide lho, gak nek. Napa? Wis ndang mulai engko Marianto keri buka randang mbok masakno. Iya ora rentek. Lho, Bos. Yakin Iki sambil menunggu adzan maghrib kita cacah ben golek esek Bos engko nggih tampa Quran garing. Garing. Lah iya, ngono Bos. Kaya buka bas. Ayo buka, oke Bos. Ayo buka yo. Ya yuk. Siapa? Kok iso saya ayu. Gila. Anu lah santiku lah. Ngarak neh wadah dak. Bos. Loh, Pak Jalo lo DDW. Pop es. Terus Joshua. Es buah. Terus Bima susu, jan coklat wong lho. Harus buka kelandang. Jadi kutuk-kutuk kan nanti wangi to. Nah, nanti wangi ayo. Lah wi ora oleh mari gigis wi. Mari gigis, Bos. Ayo. Ayo. Yo, Bos, sampai menune, Bos. Menune apa kah? Lele bos. Lele. Ayo Tempe. Ayo ya mereka. gancaan ater-ater. Yo yo. Yo. Es krim. Abot, Bos. Yo. Awe ikan asin. Ya. Ki wis buka? Wes Jan. Wis. Wes yo aja langsung es. Ya ora apa-apa to. Sik to. Es ora apa-apa, banyu putih ora apa-apa. Nah, Bos. Wis nang. Pak Ijo. Kayak prasmanan lho. Bismillah ya. Ya, Doa. doa. Jangannya bayem, Bos, jangan bening. Godhog lho. Alhamdulillah. Ora. Bos. Enak ora ya? Kan yo lah pulang ke mana? Wes ki, wes. Ala-ala. Kok. Wes buka kok. Anke iki ya. Alasane koyo apa? Gigis ya sini. Tak usah ke panyonku. Bos buka, Bos. Cek tripod kah? Benar sih. Iki sambelin no. Kambing. Dulu ya sambel. Ya sambel kacang jadi sambelin no. Ini sambel terasi. Nutrasi. Sambel Terus goreng. sambelin no. Indonesia kayak Ini boleh lah ater-ater. oh, harus ke badan. Bos. Lagi apa kan yo, iprat. Itu kan malah sudah ke kapiten itu. Lelene kuman lorong. Lha ibu anu. Iki nek tak. Wes kene tau gila wong. Apa? Kita mau kabel digak mung gitu sendok. Kabeh-kabeh kok mau. Lha kanggo lele ya? Lele nek kabeh. Tiduran nang mana. Yo lele yo. Bandur. Yo. Ndak. Iya kok ada. Wes sambel korek jangan bening. Lawe balur lah wes. Bukan wes, nyepono muncung. Jangan bening ki lawe kudune. Iwak asin. Kita hujan aja. Ora tuh. Ora. Oh, ora melat tuh loh. Ilat apa iki lambe Lah malah biasa lele tok itu iki. Iya.
Coba beli dulu. Kulkas. Gak. Kak Oh, percaya. kulit-kulitan yo. Kulit-kulitan apa dah? Kulit-kulitan aja. Mlebu es pun. Ndak kene gelem, Mas. Kawasan nih. Apa? Aku enggak. Bae. Wes, ketra. Tempe. Enggak. Nemen lah. Bener ya. Wes sana aja bandel. Nah, terus ambil. Mana nggak? Aku korek kan. Aku korek kok. Sampai korek mbak ya. Kalau saya jual kok nggak mau sedot sore. Bismillahirrahmanirrahim. Kita hujan. Mak. Ini lele lah nanti enggak ya. Lenggul. Mandi ini kilo. Saya tuh. Yo lah mama mbok pandase iki to le. Itu kan boleh ya Pak. Selamat buka puasa. Buka puasa, buka bareng lagi kita. Rio kayak pas bersama kayak. Ya, kurang ini. Enggak lagi nih teman-teman. Orangnya ketengah berita. Ngapain kau dan anak? Ondi. Ayo dulu. Nama lu tahu gue akar surat. Bener ki koyo Jadi. apa? Apa tuh? Tidak belur dewi. Dikit. Akal belur. Ngomong tuh. Udah berkirim kurang. Tak. Apa tadi dari mana? Tanduk, Mas. Loh, wong berbuka puasa iki ngene, aja main wareg-wareg ta mono. Wetenge loro. Kudune mangan saiki dhisik, cara mono nggo lambung kan bekerja sik to. Dadi engko terus imbon neh, dadi engko mangan neh ngono to. Oh mana kok? Yo arep diware kiai suwe san, merguru. Ah, tak kira dong. Nek diget ya, Tenan. malah dia kerjane cepet eling-eling akeh. Eling akeh apa guruken kuwi to malah. Jadi apa wi? Yang diutek wi enek. Lho, kan wis mangan. Ora ae. Nek saya tidak ayo. Loh, cara mono kan dhewe nek kakan kan guru kan kaget. Oh, jajan tak kok kiai. Nah ora tak koprol aku, tenan. Tak sunggi we. Ya dah. Aku melok kiai suwe tak mono. Hmm? Mulai kiai. Hmm. Lihat aja pas gone lawe apa wis gone kayak pemandai kayak. Perkara yo sing mbok maksud ngono lho. Mulane maneh saiki. Yo ora tenan wi. Wis ngombe lah apa kan. Masa Nah, ngombe. gak oleh. Iya. Iya. Ini mati. Sendiri. Alhamdulillah puas. Es. Es dia be. Gelas ning es krim. Iya. Kalau betul sekali. Es loh. Iki sak Kur. bisa tempel wara karep dadi to. Gue reken masa lulit. Dan lele wangi kaya dadi ae to. Gue kan arep motor gak iso. Ada yang ribalur. Aku terno ya boleh. Wis bolong kuwi pira? Alhamdulillah. Pindu. Iki lagi pisan ya to. Panembon. Oh ya. Masa pindu? Main bolong berah? Bolong ora? Ora dong. Iki bolo kuwi nembon bolong kuwi bolong apa kuwi? Yo, Kuat kasih aku. main bolong ora? Main pira? Takoki. Nah, wedok Akeh sing kuat. ya maksudnya wong bolonge ya akeh ya wajar. Mm-mm. Wedok iki mentalnya oke Mm. kalau anak.
Iya ta. Ngono bos pokoknya cacahnya jam buka bareng kok pas ngono lho. Rencana iki ya rene info rene opo. Rene no. Kayak masang ini lihat bae munggah ya. Soalnya lagi pertama iki cacah buka bareng kene. Wih, tempat musuh jago. Hebat. Boleh gede. Bos, gimana pernah lagi nama channel pokoknya sekian dan terima kasih sudah video berikutnya. Kita paksa, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.